Muni sing banter to. Iki sing nonton kok ana ning kene, nang kene kaya wong jotakan to. Iki lagune apa Mas? Oh, nembang apa? Katon yen sinembang tan koyo tanduran ing tengah sawah. Neng opo iki? Tapi itu tapi laki sepira. Mong pisang tipo dewe. Meneng kabeh. Pak. Main sak karepku dhewe. Lah piye ketoke karo aku ora patek akur e. Kesekasnya antus sani setyo budo pange kesing durhangko iki mau mau ngelekke ning awakku dhewe aku ya padha-padha sinau dadi ora kagian. Wuwus, aku njaluk larase ning pelok sepiro to, Mas? Iya, wis ngerti iki mau slendro. Aku njaluk ning pelok, pokoke suarane peloke kok angel ta tak rungokne ya. Kupingku sing bosok apa piye ta? Oh, suwe. Mulane toron jangan terus, Ron. Pak Bu ngersake napa, Pak? Dari Limnase ngersake napa? Manut, Pak Cipto, Pak Cip, susune lincit, disulami. Pak Cipto, ngersake napa Bapak? Ora ketok kok Pak, mau saking ireng tak panjenengan, mau pancen peteng tau Pak? Ya wes. Cicisan gitu ya. Kelas berapa ta? Kelas papat. Lho sing madoni kuwi lho Kak. Kowe wis cilik di padoni. Kelas papat TK ra? Kelas papat TK. Iki kelas papat, bapak ET. Iki kelas papat, bapak ETK. Oh, mohon maaf.
Muhammadin,
Tak usah.